3000 duweni saing kore. Sopo sing iso ngarang pendopo? Iku bakal dadi bojone Sundari. Wis sak kesuwen. Ayo, budal, mantap ulangin. Iya kan?
cocok. Kasuwen, Ya. tak minggu pisan. Ngono. Permintaan apa Sukirman? Bajing Bajing loncat. Monggo Kang Mas.
wajahmu bagaikan lintang yang masuk ke asmara hatiku. Oh, kimochi. Apa lho kuwi? Kok malah trembesi yo? Iki bahasa Jepang. Bahasa Jepang apa? Kowe tak warai aja tak wae diuripe ning desa iki kudu pinter basa Jepang mergone wong sing ndelok iki gak wong Indonesia tok, wong Jepang barang. Apa? Rungono wis aku tak duduhi. Ya jajal omong-omong karo bahasa Jepang kan ki lambene. Sampeyan kan kuwi iso tak warai. Ya wis kono. Nah. Oh, wajahmu bagaikan lintang yang menembus asmara hatiku. Ika. Teta, iki bahasa apa? Bahasa Jepang, Mas. Terima kasih ngono lho, Mas. Oh, aku lagi berarti terima kasih Ika ya. Aku iki lho, Karo sapa? iki Pemilih sing asli, bae. Ada wong ngene iki lho. Jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Rasa nangis. Aku ki ngomong tenanan kok tekon. Aku Sundari. Sundari. Heeh. Omah endi? Saka Tanjung Anom. Anjir. Kula Manuhara, Mas. Ki kok. Di antara dua wanita ini hanya kamu yang masuk ke lintang hati. Sajake lagi terlintang-lintang. Aku leh sok duet karo awakmu. Iki ora kandhane kamu ya durung. Tapi marang sang Hyang Sundari. Say
setiap bisa andureni marang sang dia sundarani rasa kangen angin putih bulan disaksi upayane datang balen jani janji samaya putih sadaya Dek Sundari rumah ini hei wong ayu tresnamu mungkin ngarya tondo susah jroning batinmu wong terus handap rasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu ora bakal seneng senadyan nyoba ojak sakaroko wis tresno ra bisa dipisahna yen wis tresno ra bisa ya apa cak Dek Sundari aku wis tresno marang seliramu tak jroning atiku iki bukan kula enek jenenge sapa Sundari tidak mungkin kok iso tidak mungkin lah wong kenalnya ya lagi ya di ya Nggih, pripun? iki lho pawongan iki lho aku mencintaimu dalam pandangan pertama Malah biasanya hapus-hapus lambene wong lanang lah mulane kuwi wong ya wong lanang bagus rupane Kula ning nggih kan ya nate. kudune duwe tata krama ra ya to Saestu kula nggih nate teng bypass Mojokerto piye dihapusi wong lanang. Aku tresno Dek karo kowe, aku tresno. Nyatane aku wis bar ditinggal nyalih. Ora dibayar. Lah lho, rungokno lho korbane wong lanang kuwi. Lah wong lanang kuwi larani ati, larani ati, larani ati. Balik apa? Balik nono. Ya aku tenan korbane wong lanang. Terus, Ya wong lanangnya omongane lamis ngono mbok coba ter larani ati, larani ati. atine iki gak ning kono. Lah ning ndi? Umume ati ki ning kene. Banjine atine ning isor. Saking lorone blorot. oh tibakno kuwi ati to Ati karo rempelok. tak kira aksesoris Pak Sosares jenengan kok percaya jenengan ngapusi wong lanang biasane ngapusi. Dek Sundari aku mau wis pamit karo bapakku Ya apa, Cak? aku wis janji karo bapakku nek wong wedok ning embong tak seret tenan Duh, kok seret Aku gelem Mas mbok seret aku gelem. Nyok seret tenan. Dedek lukain Mas. kudu sing iki lho iki sapa to sakjane iki iki Mbak Yuku. Mbak lho Aja iki wedok palsu aku asli. Ning ya ora kaya ngono. Sampean ki rupane ya bagus, pokoke sandangane iso ya apik. kudu tak gawa Ning kok Ayo padha lanang iki maju wae. Cek, andek. Awakmu iki sapa wani ngoyak-ngoyak arek wedok iki? perkarane apa kok aku iso mbok antemi nang kene Sakjane gak ono perkara. Teko doan aku wasno ramit dadi perkara yo aku boleh nulungi arek iki. iku calon bojoku Calon bojo. bojoku Calon bojo kok wis bengok. dadi lintang asmara ning jero atiku Awakmu lho rumangsa seneng karo arek wedok iki. seneng no nek ra seneng aku ra mungkin duet Ora Mas aku ora seneng Mas. Aku ora seneng.
seneng. Aku mau wis DPP Mas. Awakmu seneng sing ndi? Siapane? Seneng sing ndi? Sing iku. Ora, aku mau iya aku mau diono aku wedi. Sing kuning. Sing kuning. Sing kuwi atine pindah. Sing ndi sing seneng iki? Sing kuwi. Rino, Mbak. Sampean bojone arek iki. Dudu. Lho, Dik. Mau wis duwet iki mosok. Ora. Gak. Ayo melu aku. Yuk. Lho, Mau sakit. sabar alon dhisik. Ayo. Aku tak karo sing kuning. Awakmu sing Mbak Yune. Piye? Lah nek iki oleh awakmu apa? Apa kok awakmu gak seneng duwe sing gawedhe ngene? Mo atine pindah. Pindah. Campur rempelo. Gak, awakmu aja gawe perkara no. Taman Sari kene. Arek wedok-wedok iki nek mok puto-puto mok godho sampe bengok-bengok urusane karo aku. Ayo. Oke. Antemono, Cak. Iki lho. Aku lanang tenan. Mbok ayo. Sembarang nek kono anjene lanang ngadep jejeg ngadepi aku. Arek wedok iki kekno aku. Ayo. Tapi wis krasa iki, Cak. Nek arek wedok kene atimu lho ya. Wes. Aku ora bakal mundur. Sadurunge entuk Sundari. Yo, ayo. Barang. Yeay. Wah, tel ya arek wedok situ iki. Aku wedi Mas, nana sekarang aku wedi ya, Mbak ya. Ya deh ya. Ayo, sesuai. Santai yo. Caro. Ora lho. Sampean misah. Cak, wong padha ganteng ya padha bagus. Terus? Sandangan ya padha api-api. Senengane kok adu jotos ki lho. Wis ora usah kaya ngono kuwi. Bot-bote aku ya seneng karo awakmu, Dik. Seneng karo wong wedok kuwi jenenge kan yo manungsa itu duwe rasa seneng, Cak. Tapi kan yo ning aturane. Ora terus ning dalan tembung seneng karo arek wedok terus moro disenengi ngono yo ora kaya ngono, Cak. Awakmu yo tibake seneng karo iki. Ya iya. Yo wes ayo bareng ae gitu. Wes ngene ae. Iya, apa? Sampeyan tak seneng karo aku. Sampeyan yo seneng bare aku. Iya, terus. Aku yo duwe wong tua, Cak. Karepmu? Aku duwe wong tua, aku duwe keluarga. Lah yen sampeyan iki padha seneng karo aku ya ora ono nglamar nang ngene wong tuaku ora terus ning dalan ngene iki. Kok cemen. Ngelamar. Cemen. Icik. Wong lanang iki gelut ae nek aku dadak pres. Wong lanang kok gelut. Gara-gara awakmu Goro-goro kowe. gak sida. Makane kuwi gak sida. Ayo. Goro-goro kowe rene sakjane Sundari langsung tak gawa ning gone bapakku. Kok nyimut omonganmu? Langsung tak gawa wong aku yo seneng. Aku lho Mas gawanen. Sik dari situ. Cek kari siji. Aku lho Mas gawanen. Ya apa nek wong situ iki digawarep nang kene. Ayo. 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 Ayo Mas, gelut Mas. Ayo. Terus apa? Mapan no. Terusmu. Nah anjen wani. Oke, yuk. Loro wani. Ayo Reno. Berdua. Wong loro. Musuh kuwi lho. Kok guys, wes kok bal-balan Ini lho tak omong-omongi. Masalah Sundari. Ayo timbang iki kok selak dawa-dawa. Ae dhewe damai. Ae dhewe damai. Awakmu mlayu rono, aku mlayu rono. Ya kok ketemu nang ndi ngelamar Sunda. Ayo. Lamar Sundari bareng. Masuk. Apa iki cek gendeng?